Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Masih Channel guys. Di sore hari ini lagi apa ya? Lagi keliling Kiambang Residen guys. Ana apa? Ngetut lakune Samson. Samson ki dinane iki lagi mlaku-mlaku, Bos. Mbah ndi parane iki arek ning ndi. Nah. Ya. Bocahe lagi mlaku rono. Ning ndi kuwi? Lah wong bature ning kono lho ya. Kamu mau cari apa? Mau cari apa kamu ya? Ayo awas digoceki. Koncone nang kono, Bos. Nah. Wong didolani nang omahe lho, malah bocahe malah mlayu ngalor, guys. Nah, iki lho. Di sini areane dolanane Samson ki ya nang kene iki. Nang Kiambang pojok lor. Nah, ada. Nang ndi kuwi? Ya. Ngetut lakune Samson ki lho. Kamu mau lihat apa? Mau lihat iwak? Ada iwak apa? Eneng iwak apa le? Ayo dilihat dulu iwak apa kuwi? Ayo. Iwak apa? Tanya Sena. Nah, iwak apa nang? Di sini banyak teman guys, Samson. Nah, saiki tambah teman. Manakah anaknya? Oh, ini dia. Nih loh. Astagfirullahaladzim. Nangkati bobuk. Nongko ceblok. Bandel guys areke. Oh, malah guyu Waduh, malah guyu areke tiba bluk lah kok. Langsung guyu. Nah, oke, halo guys. Nah, posyandu guys nang kene iki. Karena apa? Banyak anak kecil neng daerah Kiambang Residen iki. Nah, ayo Con. Mbok puter-puter kuwi apa kuwi? Apa kuwi sing mbok puter-puter kuwi apa? Iwak apa? Ayo, iwak apa Sena? Wes. Woi, bodho ning jero kabeh pel. Ayo pel. Endi kok kolam kok. Oh alah. Ternyata, ayo kok nang njaba. Wow, ternyata mengangkut kolam. Ayo, yang menar mbok dusi apa? Panase kaya ngene wis rangsakno, Pak. Ben ae sik ben dolanan kuwi lho. Wah, beh. Ayo Amson, ayo. Ya, ayo, biyo. Ramene bos. Nah, bluk. Yo. Wis terkurung ning jero kolam aman sentosa ae. Nah, wah. Astagfirullahaladzim sitok glondong pel. Waduh, kenjing glundung kan. Wow, sitoke mental maneh. Mental maneh sitoke. Alah. Banget tenan. Ayo. Apa kuwi? Oh, ternyata punya kolam renang kecil, guys, untuk kayak dolanan. Oh, alah Kenji sebelah kono. Ayo Kenji sebelah kono ayo. Perempuan ki seumuran Samson, guys. Nih. Sik tuwek Samson, berbeda berapa bulan ya. Kayaknya sama. Wah, meletus tenan iki engko kolam renange. Wah. Kempes. Apa nih? Sing kempes apa nih, Kin? Loh. Ayo.
Ayo, ayo. Anu Kenji sebelah kono, Kenji sebelah kono, Kenji sebelah Samson. Kono, kidul. Oh, pantatmu mbok tubrukno karo boto sih. Nih, ayo bos. Loh, Sena hilang, Sena. Sena hilang, Sena. Mana ya? Mana ya Sena ya? Apa? Ada iwak. Mana iwake? Iwake mana iwake? Oh, di sana. Wes main kono ae. Loh, kok gendong sih? Kenapa? Kenapa? Jatuh. Oh, ternyata takut jatuh, guys. Mau turun nggak bisa. Takut jatuh. Nih. Nggak seperti awewe iki, bandel iki, Bos. Oh, main bola ternyata. Sini. Arep ngopo kowe rono? Hei, bature ning kene kok iso. Arep golek apa? Nyari apa? Iwak. Iya. Ada nyamuk iki lho. Enek nyamuke engko. Kelo ning jero kolam kono ae kok. Ditinggal Sena lho. Tinggal Sena lho, cepet nyemplung kolam. Nyemplung kolam. Wow, buah jeruk banyak, guys. Kok pateng gerwandul. Di sini jeruk tok. Jeruk apa iki? Jeruk sankis. Oh, jeruk tok. Nang kene iki ya tegalan di sini. Alas, no. Iki areke mlayu rene maneh. Keroyokan apa iki? Keroyokan apa iki? Ayo naik, Samson naik. Neng ndi kowe? Arep neng ndi kowe? Waduh. Lah kowe anjir genuk barang to. Anjir genuk. Nah, iya toh. Serune, guys. Nah. Yasmine seru pol. Seru. Apa? Kuwi bawa apa meneh kuwi? Mainane sapa? Mosok mainane iki. Pinjem dulu. Duh, mosok dilempar neng Sena. Ayo naik. Ayo Samson naik, cepet naik. Ayo masuk. Ayo masuk. Samson biar naik Kenji. Samson biar naik ayo. Iya, naik. Ayo naik cepet. Ayo naik. Itu loh disuruh naik karo nganu. Karo Sena. Sini nah, pinjem nah. Ayo jangan dipukul loh ya. Nggak boleh Son. Nggak boleh nakal Son. Sin. Bunga guys. Awas numplek kolame iki. Kolame numplek. Sandale dicepot jare Sena. Sandale disuruh nyepot nah. Lah iya wah Kenji iki jan iki. Wes seneni weh engko. Wah, ki malah ki perusuh mbok uyak-uyak kowe engko seneni Mbah Hari kowe engko. Seneni Mbah Hari kowe engko. Ki lho Mbah Hari. Lho. Ki lho Mbah Hari, sapa ke? Lho, pagre dijot ki lho. Oh, walayane wis makan sore Pak we, Pak. Ki makan sore apa makan siang? Sini. Enaknya. Nih. Ojo toh. Melu mlebu to, Son. Pingke yang mlebu tapi yo walah kandhane resek pol. Resek.
Resek deh. Ayo Kin, dijak keluar Kin, dijak keluar Kin. Dijak keluar. Neng ndi? Wong Sena wae ning kene wae umek ning jero lho. Iwak. Iki, dhek antene seneng. Ki mbok tukono bibit apa? Hah? Lek dikok kok kali apa kok tuku? Kali Kali tan omah kono? dipancing ning Bajong. Oh. Kok urip dipancing? Nganu no, kotes no. Sing siji cana, lah ya sing loro kan anu golek kok kali, Mak. Oh, alah. Sing siji cana. Tiba Yo jodotan terus tuh pas engko. Ben, kok dikompo meneh? Suara apa ke? Ora ska. Tak kira ki swara apa. Di ayo Rene. Ya, wah. Loh, aku jane ya pingin jane. Edak omah ngono kuwi iki lho. Edak omah pengen kelanasem karek moro ngono lho anggitku ki. Nah. Lah iya. Ya Pak Tono sih merintah winginane. Ucul ya. Iki lho guys, nang kene iki ya alas jenenge. Alas janganan, alas apa-apa iki. Tritis iki lho. Lho, bocahe kok ping diparanipun kae. Atoh goleng maneh. Wis bocahe kabur sen. Oh, bocahe kuwabur ana kae. Wis jan. Neng ndi iki lho? Ada angin itu loh. Angin. Yes guys, cukup samene wae. Makasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.